Di video kali ini mau lihat kebun di depan rumah, kebun alpukat. Oke, tonton terus video saya, jangan lupa tinggalkan like, subscribe, dan komen. Oke, friend, ini dia pohon pukatnya, alpukat. Oke, woi, wah, oke, oke, buka deh. Iki lek ruwono nang gunung, munggah gunung. Iki kebun arek omah iki, friend. Enek alpukat lho, bah. Oke, gede-gede. Mantap alpukate. Pemandangannya nang kene sik. Ijik sangat asri. Iki lek lurus ruwono dalane nang munggah gunung. Iki, wah, oke alpukate. Iki. Wah. Kayak nang kono kemu ngumpul keluarga, terus prong tahun ora kumpul dadi ruame nang jero. Iki biasane iki matenge iki empuk tuwek meledak. Iki kuning jane, tapi iki sik iji entah. Oke. Iki sapa sing arep, silakan komen di bawah. Komen di bawah ya. Apa nggih giveaway? Wite iki jane wis tuwek iki san. Gugong tuwek nemen, tapi wae setiap tahun wah ping pindho kayak okeh ngene iki. Wah. Andalan pokoke langgar nang tanah merah iki. Pohon pukati jan nomor 1 wae kae. Karena lemahe juga cocok. Tapi biasanya lek nang tanah merah iki anger aire rada susah, jadi oke, sumur bor ya. Iki anu saluran banyu biasanya dikai sangka pemerintah kurang bayar bulanane. Biasanya 1 meternya 3.000. Oke. Oke, itu saja video saya. Jangan lupa tinggalkan like, subscribe, and comment.